Yolo yolo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kembali lagi bersama Kribo. Oke, atarane anu. Apa jenenge? Anu keluarga kuwi ngetor kuwi bakale pondasi, ge pondasi, garasi. Oh, iki yang ge garasi mobil ning mobile cek ning dealer kono. Jadi yo ngono ya, anu topne keseruane mondasi iki. Ini carpe tuku. Sing sedengan. Ya apa ngono kuwi? Thank you.
kan sira kene to. Sing iki, Cuk. Sing itu nggon sugran kae to. Nate. Mulai iki lho, wis. Pila? Emang ya rata net-net to, Pak? Lagi ada apa ini?
wis karo pendasi iki siko. Iki tandi kidul. Wes. Ono kidul iki. Lah klowoan kuwi. Iki apa klowoan kuwi? Klowoan sang idul e. Heeh lho, jero tok. Heeh. Klowoane tok kuwi. Lembok kecil dia. Gimana? Lu kenapa? Anggirmu menerik titik Excel. Hit the lead up.